cilik cerewet. Apa? Iki urusan wong tuwa. Tememple dodo. Jenenge pen. Obat nyampur wasar. Waduh, manting nyang pasar malam. Amit-amit penyanyi saiki laris sithik. Laris sithik kepiye Kang Garek? Wis doyan pelem. Ana tekek kok mangan roti. Manuk empit kepindah jaran. Amit-amit penyanyi saiki jiwet jerit. Jiwet jerit Ya terus dijiwet tetep jerit. terus dikapake jaluk apa? Dijak mapan. Woi, Jeki. Godhong-godhong kok amba-amba. Jamur tumpuk kok dawa-dawa. Ademe rada rasa piro. Ademe duda. adume dudo. Adume dudo piye? Adume Adume dudo. dudo iki. Jebana kloso. Priyaya aja goreng kopi. Ademe joka ana jajane. Joko cilik kok wis wani rabi. Tarik blonjo. Pare blonjo kepiye Kang Garek? Umat ayat. Malam minggu aku mlaku kancane wong bolu. Aku weruh ireng-ireng telu tak cedhaki. Apa wireng-ireng telu? Apa lho, Mas? Drawasan, Cak. Drawasan. Lah ngopo to? Apa? Kirik lagi perlu.